Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka gawe wedang pemirsa adem-adem. Makne apa yang gawe wedang teh? Barudan pe udan nih tuh pemirsa. Oke. Buat wedang teh. Wah, ini awake adem. Apa ya ireng-ireng? Sendok karo sate. Pakai teh celup pemirsa. Teh enak teh celup. Assalamualaikum. Oh, tokore. Bismillahirrahmanirrahim. Wis fotoku melok nyuwun pamirsa. Teh iki enake pemirsa teh teluk. Kok bulet-bulet. Grimis, iki grimis pemirsa. Awan-awan tuh udan. Wis. Tinggal maghrib, mak tak maghrib sik ya pemirsa ya. Pokoknya kene. Lho pemirsa mung ditumbas nih lontong anak wedok ya gimana. Iki Mbak Rajimu wis mangan dhisik karek mae pemirsa ya. Oh. Beli dari Tambak Romo ya. Mae mangan ning pawon pemirsa sakle ya sepurane. Wis manis bar maghrib dhisik gimana. Soalnya kan lontong mae ndek peteng ya pemirsa dek. Gak apa-apa ya. Mae nek ke depan niki apa nyetel flash gak iso pemirsa nggo endi ya karo. Lontong. Oh. Ketake lontongnya wong Mbak Romo gitu. Timang mae karo gawe teh ngene Mas. Sepurane ya ning petengan ya. Orang iso dandani sekakele. Lah pokoke endi sing emot-emot. Makne itu kadang greges meneh bar anu tak minum obat. Aku tuh pating priang ngono pemirsa, mlane gawe teh iki mang.
mantap lontongnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tak cedak nih saya peteng. Halah mahu teh. Kok saya lontongnya wong Mbak Romo. Langganane Mak Dames lho. Rupane ireng ya pemirsa, yang tawon soalnya lambune ora patek padang kepurane. Kalau geluk-geluk iki abuh pemirsa. Loro iki. Makne kok ndak poso, makne gak poso. Aku nek gak poso ya gak poso. Rp8.000 ya sih. Ini kan yang kena plasep ya, yang ngarep nih. Ya kayak iso nek plas. Oh gak iso. Kayak iso. Lah tarai pawane peteng omahe peteng. Kan kok nek ngeki tak plas. Mulai Mbak Mon. Kena. Cek kurang sakno ya aku mati. Anak wet kok mun anu benekno Facebooke Mbak Mur, muga-muga yen ndang kenek pemirsa ya. Anak wedok iki tulung apik nek ndang padha iso bayaran kan ya. Yo Le, mau nulung apik iki wong apik nduk tak kandhani kowe. Lah aku malah penasaran Mas. Aku ngomong gak iso. Nah ya, gak wis ya. Terus berusaha urung kenek pemirsa. Wonge kondo nulungi wong nek urung iso ngono ki ya piye wonge ngesakno jadi. Lah, nek ngati ini udah Dewi. Mbak Isma, lah aku terus lho Mas. Nah, Untuk Dewi. kalau mbok mak-make menggethuk wedang lho. Tak nggak murah punya aku. Dadi wis ditulungi tenan urung kena. Anak kok kondo nek wis menek nang ngene wong telu ki iso, wis menek wis padha iso bayaran. Iki kareng ngene Mbak Mur urung kena, mak aku ngesakno. Lah sakwise jote wis diusahakno. Tentang pembaruan lho, kena pembaruan. Walah sambelnya enak iki ngene Mbak Rama, Nduk. Jos. Jos mantap.
Mak pateni sik ya aku salin apa lipat ambukan. Mm-mm. Tak wis entuk pira. Lah pawone make peteng. Makne kok nginceng yo dah mentare mripat. Mripat tuwek yo ngene iki. Mana-mana incah-incah ngono ki yo ndelok ngene iki pemirsa yo. Mripat jek jeling ngono. Mripat wis umur 60 lho pemirsa. Make gak mendo. Dadak ditari to, Mbas. Manjuk apa? Mana ditari ki keklek. Tari ya senengane lontong ya. Man lontong. Termasuk lontong. Lontong seneng udah pedes. Nek bareng wedang iki. Mangan kok nang petengan lah, nang kono mah nek pecah rame. Rame ngene. Main ngonten nek ya. Kaneng anak-anak. Depenging ora kena. Mangan sore diiringi gremis. Aku cari lontong ngopor mah. Aku saiki karo santen-santen. Iso ngepor dhewe lontong iku lho, Mbah Pangap, aku mah. Nek nyayur ki letrek-letrek Aku nek jangan letrek-letrek ngono kirane. Aku mending ngene lho panganan ngene iki lah. Lontong opor, lontongnya ya kondang opore. Namanya mani nek jangan letrek-letrek ngono ki ya. Ya nana ketika emah. Lontong opore Pak Pangan ki kondang lho pemirsa. Sambel iku lho mantul tenan.
cocok. Habis. Habis. Jan lontongnya wong Mbak Romo ki jos tenan kok Mas. Wis ngene tak tambah durasi minum wedang. Minum teh. Teh panas cocok ki hawane adem. Ngombene teh anget. Saiki wis anget. Alhamdulillahirabbil alamin. Alah. Panas. Adem-adem mangan lontong, ngombene teh cocok. Wis mantap, wis mangke pamit ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku kok iku tak minum karo putuku.